Upama ana ketek menek ning wit dhuwur. Dilalah udan terus. Eh lek menek ora ngono kuwi, lek menek. Apik kene, apik. Nggih ngeten niku. Ngeten niku. Nggih ngeten niku. Ngeten niku. Menek ning wit dhuwur celek. Lah dilalah niku kena oli. Wite niku oli lunyu ra iso mudhun. Apa yang dilakukan anak ketek niku? Ning dhuwur. Nggih. Ora iso no mati no Pak, mati no. Yo. Mencelat terjun payung mati terjun payung mati terjun payung payungnya sopo terus anu nyelok kancane lah nyapa nyelok kancane apa yuk rungu lah terus loh ini kalau buatan kalau pikir kalau buatan keluargane lah jadi kan mikir buatan kau aku mikir lah keluargane sampean keluargane weh matani dia gelan lorongi jadi serang nesunan loh Nesunan. Yo, serampan ke cok? Ya, terang luntung tak dong. Yuk. Thank you.
ampun mas ngesakne mas sirahe kaya bluluk lho ngesakne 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 sabar sabar ya mas sabar ya sabar piye mas mas nek kowe ora apa-apa sing ngomong kowe iki lho ora trima dikoyokne ngono lho sapa madhep kok dadi seneni oh alah oh alah mas mas dikdo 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 rumang samu apa sik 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 kok jenenge padha kowe niku dikdo lek kowe ayang udo oh ayang ayang ayangan rumang samu apa rumang samu apa kaya pinter pinter ngendang dewi kaya pinter pinter ngendang dewi paling budal rene numpak apa budal rene numpak apa mobil mobilnya sewan ngebis ngebis saya bayar aku ke lo numpak bandoso eh mau mati lho mas ben wedi wangnya ben wedi ya aku bandoso mas rumang samu apa? Rumang samu apa? Kaya iso-iso ngendang dewe kaya iso-iso ngendang dewe kaya pinter-pinter dewe pinter-pinter dewe paling kondangmu disiarne apa? Kondangmu siarne apa? Siarno TV kuyo lokalan siarno radio radio bosok ya nih aku ke lo siarno masjid aku mati goblok ben wedi ben wedi ben wedi wedi rumang samu apa? Mangsane kaya pinter-pinter dewe pinter-pinter dewe kaya iso-iso ngendang dewe maksamu iso ngendang dewe apa ya? Orang ngerti kondangku kowe kondangku mas tong lor andi TB mateni bayi alah alah sing rodok gedhi to sing rodok gedhi sing rodok gedhi lho iya iya tong kidul andi TB mateni bayi gedhi bayi ini aja keto aku mana aku harus bayi mas tong kulon andi TB mateni bayi sak adike rumang samu apa? Rumang samu apa? Sepiro bantre payumu? Isih banter payune sepur. Sepiro kandel kulitmu? Isih kandel kulite badak. Alah alah. Ora katok. Ora kotang, ora jari. Mas, wis iso ora gawe apa-apa iki goblok. Ora katok, ora kotang, ora jari, ora gawe apa-apa. Parian goblok. Gayamu, gayamu. Kaya pinter-pinter dhewe. Pinter-pinter dhewe. Sarip tambah asa. Dadi wong urip gawe gelo. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting rasa SMS-an. Waduh. Ora ora apa. Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Aimu ora apa ya. Ra entuk. Pari kesit jumeneng ratu sakit hatiku. Upin Ipin. Bitul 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 bitul. Ora apa-apa dik ben wedi dik. Dik wedi sungkan dik. Gayamu, gayamu. Ora katok. Ora katok. Ora jarik, ora jarik. Ora kotang, ora kotang. Ora melok, ora mlirik, ora nyawam. Yo, gambare bokong. Ya alah. Hei, bokong ki ngendi? Gonmu dhewe. Mangsamu, mangsamu. Apa laruh kondangku? Nyesek sini. Masio to, masio to. Rupaku kaya boton tah. Mas iki jane bolone sapa to kowe? Balomu, balomu kono ben wedi. Ya wedi mosok rupaku ya boton tah. Lah nek karo boton tah gila. Ngono to? Hei, lho boton tah iki lho. Mas yo to rupaku kaya boton tah. Mas yo rupaku boton tah, Mas. Ning asline, ning asline aku ki kaya kijing. Ben wedi. Arep nyapa kowe? Nesu dhewe. Rumang samu, rupaku kaya tungkakmu. Lho lho. Salah. Tungkakmu kaya rupaku, tungkakmu kaya rupaku. Lha padha ae Mas. Nesuwi bebas, bebas ora apa-apa. Wong kok iso. Anu Pak Kades kipas angine dicrito, Pak. Kipas. Ki angin iki kipas angin sing gawe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Goblokmu. Mawur tok ae. Kon nyilek ning. Mimpes dadi sak semut engko. Ki lujeng dalu. Belajeng dalu dik to. Cange. Alhamdulillah saged sowan teng desa ngrengket. Ngrengket. Wah, hebat balai desanipun. Oh, megah no. Wah, luar biasa panjenengan. Tapi balai desa ngrengket iki mboten saged maju. Lah kok iso Mas, balai desa apike kaya ngene kok. Apik ya apik tapi gak iso maju, Dik. Eh, di bawah pimpinan Pak Kades balai desa iki mesti iso maju. Ora iso. Sebab e anger maju ning terak dalan ning ngono to, Dik. Tekan ratan. Ya cukup ning kene ae rasah maju. Balai desa ini api, aku mlebu beleng wis bangunane resik. Jedinge, Mas. Api mesti ora ana ciduke.
Dadi aku mau bar nguyuh bingung wis tak celupi. Sing nggowo metu mu aku ciduke. Jenengan tak nggowo metu rono tak nggih raup. Lah nek kok mboten napa-napa? Apa? Lah ora ono kancinge rawang lho, Mas. Jadinya, jadi pintunya genek kancingnya. Bukan, belak rasa di kancing. Lah iya. Aku terus arep nguyuh kok di dobrak kon jobo. Akhirnya awakmu sikilku tak pegak kaos. Sing siji nyengkal lawang ngene. Api kuwi nek wong lanang iso nek wong wedok apa iso? Ngene ora jlembret kabeh adil. Mangsamu ae. Kades ya. Pak Kades luar biasa. Iya. Dalam rangka apa? Bersih desa. Sik to kendange balekno sik lho rumangsamu. Heeh, iso gelar kudu iso nggulung tanggung jawab. Gelar kudu iso nggulung tanggung jawab. Wong utang kudu nyaur, wong nyilih kudu balekne. Gendeng lakune patek. Kuwi lho omonganmu nyapa? Lho balekne, kowe sing ngusungi kowe. Ha. Rupane kaya kendang bem. Tapi kan manis. Kaya kan rata wadus. Tapi lak raut. Tapi lak raut. Napa blangkonmu? Dikek apa mbek cacah e? Cacah ya ngerti, cacah ya ngerti nek. Semelengo ape. Blangkonmu dikira takir kan rupamu kan kaya cok bakal ta. Cok bakal matamu. Uang kok iso balik nih murah awak ireng wedaan putih ketok kelabu kan rumah sama kumpul kue rano api belas dan nyatanya yuk tenan lah kue wedaan rembet-rembet Mas Kangko wedaan rembet-rembet ketok putih loh awak mau rai biru apa ngekmu loh mas lah apa dan wedamu karena wedae pesigen-pesigen kio jauh toh iki loh tinggalan ki wedae pesinden ganti tapi usah wedae pesinden ini paling apa? Sariayu Marta Tilaar halah Viva Sariayu itu apa? Ih, Sari Puspa api ini Sari Rapet jadi rupapet neraimu mingkup uang kok balik nih, balik nih nerak wong lho ini apa sih kamu bagi kuno nerak aku kayak ratan lho ini penonton kuwi ki karo dalan kok mulai ya kuwi lho karo dalan napa nggih wah aman tapi api lho gawe kacamata nyapa ditok pantes ya maratuamu gawe kacamata kaya kaya call pickup latihan dadi jaran ya jaran ini lucu lho nyapa gawe kacamata gawe sepatu tapi kok gak katokan ya iya iya gawe kacamata jaran ini kacamatonan sepatonan tapi ra katokan jaran kok iso ya? Iya toh kok ora duwe isin kok. Kae gelem kok dadi jaran. Lah ya nyapa? Minak gak duwe isin. Lho, kok iso? Lho ora katokan. Aku nek dadi jaran ku gelem. Lah nyapa? Kurang gedhi, Mas. Lah kudune? Gedine gawuti, Mas. Sapa contone kaya sapa? Heh? Sapa? Lho kaya iki to, lho. Hei. Wapok pisan rumangsamu. Iki lho jeng dalu bocange alhamdulillah niki ajadipun napa? Bersih desa. Iki agenda rutin, Mas. Setiap tahun ya seperti ini. Tahunan. Nggih, untuk ajang silaturahmi warga masyarakat ana ing Ngrengkel. Betul. Tiang niku kedah saged nyambung silaturahmi. Betul. Menawi dawuhipun para wasis, para kiai, asolatu khairu minanak. Alah-alah iki obat kok iki jangkrik tenan dirungokne tenan. Neng darah kreket iki gudange para alim ulama, kedunge para santri, para kiai. Tembung satembung ucap pangucap nek awakmu mblesek. Ngomong masalah apa? Silaturahmi wing apa? Dalilmu apa? Asolatu khairu minanak. Ora pas gone lho. Salat subuh goblok. Lah iya. Wong kudu diwajibno salat subuh supaya iso ketemu karo tangga kiwa tengene ngraketke pas seduluran atine silaturahmi. Cangkeme lunyu. Lunyu bar mangan noli kok ora. Paling tidak ki nek bersih desa ngene iki. Ananda fatu minal iman. Kebersihan adalah sebagian daripada iman. Leres nggih to. Wong iku kudu resikan iki. Nek ngomong-ngomong masalah resikan orang yang paling bersih atau pahlawan kebersihan itu adalah seorang wanita. Jari. Wong wedok kuwi pahlawan kebersihan. Halah jari sapa? Umbah-umbah sapa?
Wong wedok. Isah-isah sapa? Wong wedok. Nyapu sapa? Wong wedok. Ngepel sapa? Wong wedok. Wong wedok itu adalah pahlawan kebersihan. Alah, alah, alah omong tok. Kok iso omong tok rumah sampe. Wong wedok kuwi nek bar pipis gawe apa? Gawe wijik banyu. Banyu kuwi kurang bersih. Gawe tisu. Alah kurang bersih. Lah wong lanang gawe obat. Obat apa? Obat abitne. Sosoke diselentiki, dalange mah ditutuli tembok. Kok aku tau ngerti ya. Wayang gak obat-obat apa? Obat abitke. Dadi nek bar obat abitne. Obat abitke. Ora tuk tuk tuk. Sosok ya ditutul-tutul nawi gedang ngono lho. Jelalah katutan uler. Hernia. Hernia bingung. Lah ora ono obate lho Mas. Orang pengalaman iki. Apa nek obate? Hernia kuwi nek pengen masalah nambani hernia ora usah go ning dokter, ora usah go ning rumah sakit, ora usah go ning tabib, takono karo aku. Tenan kok piye? Hernia cara pengobatannya gampang. Kok resepe apa tenan? Golekno minyak kelapa. Esuk dioles-olesne. Awan dioles-olesne, sore dioles-olesne. Genep sesasi waras. Gilap. Gilap, Dik. Gilap ngono. Mbok bareng terus diplitur. Biasanya gilap lho. Dimelamin. Mangsamu kok iso angel ya kudu diobatno bersih desa niki. Gedheke rasa syukur marang panguwasaning Gusti awit wulu pametune bumi ingkang sampun melimpah riyah. Gedheke rasa syukur jur dawuhe para pinter, sok sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate lan sok sapa sing kufur bakal nampa adab sing pedih. Betul. Termasuk salah satu sedekah rasa dawuhipun para kiai khulu ma'rufin sedekotin apa wae gawe wong seneng niku termasuk sedekah. Heeh. Dadi sedekah ora kudu nganggo duwe. Ora kudu gawe duwe khulu ma'rufin sedekotin apa wae sing bisa gawe wong seneng, gawe wong lega kuwi termasuk sedekah. Kamangka wong sedekah kuwi cadangane swarga. Pak Kepala Desa, Pak Sugianto, Purun Sudako, Giarto, niku calon yang mlebu swarga, Penjenengan, Pesinden, Niyogo, Kulo, niki yo calon mlebu swarga. Gawe senenge wong liya. Gawe senenge wong liya, gawe legane wong liya. Gayamu. Gayamu apa? Mantan narapidana Hong Kong ya dalil kuwi. Mulih mbok nyucukne. Ngono kan internasional, padakne kuwi nyolong pitik. Tapi kan bangga, Mas. Bangga apa? Nerusne pekerjaane Pakku to. Pakku biyen diutung 5 tahun, aku 10 tahun, Mas. Tak tingkatne. Dihukum kok bangga lho, Lele. Uwange ya kudu sing mandiri, kudu sing api. Lah omonganmu iku ora sesuai fakta lho. Kok iso ora sesuai fakta apa wae? Bisa gawe senenge wong, gawe legane wong kuwi termasuk sedekah. Cadangane mlebu swarga. Jarine sapa? Kok jarine sapa? Wong sing gawe seneng kuwi mesti mlebu swarga. Pret. Lah kok iso? Kuwi ngerti mbuyangan. Cah wedok ning kene gawe senenge wong lanang. Tur murah 100.000 nginep rong dina. Dajal mlebu swarga apa ora kuwi? Jangkrik lanang. Pikiran. Ki aku tau liwat kono. Nyapa? Ning ngarepe mbuyangan cah wedok ni bar keramas. Muni karo kipas-kipas. Muni piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobo. Apa kuwi? Monggo pinarak kamare kosong. Awakmu terus jawab. Aku terus tak jawab. Tuku duku cacahe 5. Apa kuwi? Mangke kula mriku kali Mas Kangkong. Hei. Ora tau. Loh, buayane ora tau, ora tau, ora tau. Ora tau apa RT-ne? Mas Kangkong ora tau ning buyangan. Apa ya, Mas? Seksine aku ki lho. Dek senengane. Omong ngono. Senengane ning Doli. Burleh. Maksudnya ki ora kuwi aduh tebe memalukan harga diriku jatuh sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Pondok apa itu? Wong maksudnya gawe seneng gawe legane wong kuwi sing tanpa pamrih. Nek sing nang kono ning guyangan ning Doli ki gawe pamrih mergane njaluk opah. Sing nyenengne wong legane wong sing tanpa pamrih kuwi calone swarga. Ngono lho. Dadi nek nyenengno wong ki ora entuk njaluk opah, ora entuk njaluk pamrih. Tanpa pamrih. Lah ki ngerti yo. Ha ngono. Ya saiku. Taklet. Takon apa? Lek mu takon sing angel pisan karuane lek ku mikir. Mas, alhamdulillah bloko suton. Ya no. Jenengan
gesang teng alam dunia niku milih mlebu swarga napa neraka? Ya genah cita-cita semua manusia masuk ke dalam swarga. Swargane ya Gusti Allah. Apa syarat sing paling gampang iki wong nek nyenengke wong akeh kuwi kudu tanpa pampam rek. Umpama jenengan dharma yang teng desa ngrengket niki bar mulih ora bayaran jenengan nesu mboten? Ya nesu lah. Lah kanca-kanca piye le mbayar? Neraka. Neraka. Tangono kok jere wong dhewe nunggu mlebu swarga telek iki. Sedodo, aku tulung ana do iki beda. Aduh, aduh Mas Kangko, tiwas tak iwan. Jane dhek meh mlebu swarga lho, Dek. Terus meh mlebu swarga tak jemplung-jemplung. Lah kok wonge meh nyemplung neraka. Pangkatmu iki jane apa arep nyemplung ning swarga? Aku iki sak ngisore malaikat sak dhuwure bayan. Pangkat opo iki? Ya gak anu lho, pangkat-pangkat kuwi lho. Sampean pripun Mas Kangko, Mas Kangko? Aduh. Iki kan ora pamrih sepenuhnya, ngono lho. Dadi ora nggo aku. Pamrih njaluk opah kok. Njaluk opah. Pamrih. Lah saiki aku tak takon ngendi? Sinten? Kowe rene to? Nggih. Sing ngongkon sapa? Sing ngongkon Pak Kades. Apa kowe mulih ora disangoni? Lho, gak masalah. Tenang. Omongan tenang lho, Bib. Tak cekel tembungmu lho, eh. B. Tak cewapok mlonyoh kowe kok. B. Iki diseksani lho, wong sampeyan kae lho. B. Omonganmu sing penak ya ampun. Aku gak dibayar gak masalah. Aku ya ampun sesuk ini jam setengah pitu aku semayan karo wong wis aku. Lho karepmu lah aku gak masalah. B. B. Tak cewapok kowe. B. B. Cepucah iki. B. Aja ngono. B. Aku nek gak dibayar ora masalah. Ora masalah piye kowe ora masalah aku lho B ya ampun. Bebe. Ngomong kok banyu mup ora gak tak raupi ya. Nyapa? Nek garing ben nglentek dhewe. Kok intip kowe. Saestune kulo mboten dibayari Pak Kades mboten masalah. Lah kok isae lho? Lah wis lunas ngapa dibayarine ngopo lho? Pak Kades. Ya lagi. Ah. Dhuwe Pak. Bebe jangkrik. Tiwas itu ndredeg lho. Aku tiwas ndredeg e, Bebe. Pak Kades kuwi rasa disemoni wis ngerti. Kok iso nek menkeleng terus nyawang dagelan. Iku tandane seneng. Mripate melek. Sampean tumbas Pak niki, sampean tumbas damel conto vaping. Dipepuk cengomu. Apik lho awakmu ki potongan menelane digo vaping apik lho iku. Di vaping-vaping. Nek kuwi nek mripat mat nyawang lho, mripat nyawang. Nek kedep sito. Lirik dayan dayan wis diku amplop telek telek kuwi nek kedhep sing kiwa nek kedhep sing tengen merem sing kiwa iki mesti bayar langsung tanggap amplop mesti dicukup nek merem sing tengen dhuwit metu kok dompet wah tapi nek merem kabeh aku roh be apa Pak Lurah keturon lah merem kabeh ini lho payang kok keturon brengeng lho apa ora entuk ngono yo ndek esuk bar kerja kok e. Nah, kan tidak iki awake dhewe silaturahmi. Silaturahmi. Warga mriki kompak hebat-hebat lho. Ibu-ibu wah nyugoto awake dhewe daharan apa ae sing ora ditokne. Oh, urung metu to kecahene. Ora nyugoi kabeh. Heh, mangsane iku disiapno ning kono. Ora mung awake dhewe sak kanca warga masyarakat sing pengen dahar dicepake nggon kae gor kae. Lho, ngono. Dahar. Dahar kabeh lek perlu. Lah sono ora gelem luwe. Napa nggih? Iya. Lah jenenge mpun jenengan. Wis lah. Saestu. Heeh. Wis. Sopo? Kowe wis. Lho, piye yo bareng iki jelas surung to Mas aku. Tekone bareng kowe takon, Bro. Lah wadhe tekane telat nek teko sore yo dahar kok iso. Guyub rukun warga mriki. Kakung putri gedhe cilik enom tuwa manunggal dadi siji iki sing patut diconto. Wong kerukunan iki rasah dimulai saka ndi? Dimulai saka keluargane dhewe. Nyonto ya aku lho keluarga sakinah mawadah warohmah ya pera ya pera iya be keluarga sing sakinah mawadah warohmah iya iya permangan batang lah kayaknya apa? Apa be yuk belah jeblok seroten naik suwe-suwe kok cepet lemu keluarga sakinah mawadah warohmah nyonto pun kakang kok so oleh renggang gulaku mepyur pulut datang ginggang sarik ngopi noro sosro ya aku iki kaken kaken ninen ninen langgeng anggone bebrayan yuk kakang pas iki kok ya
ngarep mobil kok arep ninggal weling lho. Tak tawa kok pesan ning kok. Mbok ngomong sing sama dia. Aku karo bojoku nuwun sewu Pak Kang. Ora pamer. Kemesraanku karo bojoku, aku nek ning pasar, bojoku mesti tak gandeng. Wah, ning toko tak gandeng, ning mall tak gandeng. Mergo rasa cinta kasih sayang. Ora. Lah kok iso nek tak cul ning jimuke opo-opo? Oh, bojone penguthel to coba. Tetapi kan sayang aku. Nangule. Sayang kok mbak sombongne to. Lah sombonganmu karo bojomu nyuwun sewu bijang. Kula niki nek masalah babakan ngendo perkara bojo niki. Astagfirullahalazim. Gusti Allah niku pun maringi jodho kula sing sempurna. Menungso paling sabar salam dunia ini bojo kula. Wah hebat nang hebat hebat. Olehku mendapatkan bojoku tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung. Rewangi pecahin dodo utahin lu diro sedumuk bawuk senyali batuk batuk jangkrik tenang jangkrik ngerti peribahasa pun atuh rame-rame rantas malang-malang kutuk tak rewangi pecahin dodo utahin lu diro sedumuk batuk sanyari bumi lah yuk gue mau yono batuk deh kata aku ngerti weh iya ya tenang saya bisa dumuk batuk saya nyari bumi nah bojo kulo niku sabar sabar salam dunyo turune punto dewa weh getih putih getih putih getih abang ilang getih putih nyingkreh suman selumun selamat debok bosok leyak leyok galeh asem ciri welas welas asih blok welas meripate karek sasi se kuwi bojo berarti kece Satria rembeseng madu batok bolu si madu ini bojo kula kesabarane tenang mas engel sosun tulo dong iya iya kok bisa ngerosai kok randak tak dinteni barang kue kesuwen kue kakimu sudah walik rapopo lu kue sumben rong dino kas korek ngenek nih rasa wawusul malah tenang saya itu ngerti mas aku ngerti sampeanku seniman si enom bisa mesti angke si nyenengi ini ada cawe dok si nyenengi sampean aku ikhlas bujumu ngerti kaya sing penting bu kok kaya ngono keikhlasan ya ampun tepik sampean sepenting jujur karo aku ngono kuwi tiba bujumu karo kuwi keikhlasan ini kaya sampean mas yo nek ning ndi-ndi metu karo cawe cuk ora apa-apa ora apa-apa TP cangkem koyo portal e dicoyong-nyonyok lho ngene saestu lah sementing sampean jujur karo aku mas aku ikhlas lah kok capo aku seneng karo tanggoku jenenge Parmi Parmi Parmisuk tak gonjeng sepeda motor bengi tak gone hotel mas Parmi mbok go ning hotel aku ning ngono ber. Parmi mbok kaya ning ngono. Langsung isuk tak trombleh ning omah. Aku gila to sesuk karo kowe. Ngrungokne wong crita ra entuk lho. Upamu lho kok yo kaya kowe apik ae. Mulih takoni bojoku bar kondi Mas. Bar metu karo Parmi. Ning ndi? Ning nggone hotel. Nesu. Nesu bojoku nesu. Ora nesu Mas. Ya ampun. Gak oleh lo jam piro nesu, nesu weh mesti urung gak ampun, ya ampun gak oleh lo jam telu isu nesu, nesu orang mas ya ampun, ya ampun langsung ya Parmi gak oleh ini duit piro gak nesu paling rong atau sewu gak nesu nesu tuh mas piye Parmi gak oleh ini rong atau sewu bojone Parmi kayak aku satu seket aku kayak rong atau sewu sabar ya koyok ngundul lo mas bojone mbak ijal-ijal ini ya bojoku termasuk BGG sesok janganku tak kayak ini rong atus lawe atau apa bisa wujo bokongnya gede sisih mbok pamer nih lo mangsam lah keikhlasanmu ya aduh nek karo keikhlasanku apa iya wong ikhlas alam dunia ini renek liya kejoba aku renggang lo kemapir pulut datang gingkang sarik ngopi noro sosro rawe rawe rantas malang malang putung sedumuk aku ngerti omonganmu kelingan payah coblosan panitia nyiarno baiklah bapak-bapak ibu-ibu marilah tanggal 27 Juni kita sukseskan pelimu 2000 pemilu aduh
wis yoi gah kujom nganggo niku wis gah kok kleru salah ae serar muni pemilu lho kok kleru kecepetan dedeke kecepetan nek omong terus akhirnya tak benerne pemilu pak bojoku nek keikhlasan ora ngalahne ikhlasku kok iso mas lah keikhlasanmu kalahno karo aku opo saiki tak tes dina Jumat wayahe wong budal Jumatan awakmu mlaku jarak 50 meter jelalah sapi muncul ngebyong tanduran apa yang kamu lakukan ya ngurusi sapi no mas Jumatanmu telat dosa kowe tak tinggal Jumatan sik mas sapimu ngebyong tanduran entek seneni tanggamu lebih dosa sapi ini tak jak Jumatan tapu imudin kowe mangsane orang Jawa bocah lha nek kowe apa iso ya tetep iso ta arep budal Jumatan jalan 100 meter sapimu itu nerai tandurane wong apa yang kamu lakukan aku tetep budal Jumatan sapimu ngerusak tandurane wong mas budal Jumatan dosa lo mas kuwi ora masalah lha sebabe apa aku pun duwe sapi sapine sapa wae kok lancang aku ora duwe sapi enyek kowe karo aku ora duwe sapi to ora duwe sapi kok iso mel aku sing dulu ya jajan ning mburi jajan tak setrum cangkemmu lho omong kok ora duwe sapi iki kok guyu to deh lha nyapa guyu lho yo guyu ora entuk lho dene apa yo ikhlas ikhlas sik nyuwun nyuwun sewu nyapa jenengan nganti teng Bonbin Surabaya ya tau lah aku wingi kok Surabaya kok sak omongne jenengan pas ono delok ono kumpulan keluarga kethek delah kethek cilik iku ucul heeh lha kok ning dalan ditabrak truk yes bapake nesu mboten lha nesu no sabar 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 cocok gampang nesu inna wa maksa bin cocok gampang nesu ya lha wong anake ditabrak ora nesu piye sabar pak sabar inna wa maksa bin balen ono ta be balen ono ta balen jenenge nate teng kebun binatang tau wingi ngono jenengan dhewe pas teng kebun binatang ono kethek kumpulan sak keluargane heeh anake kucul cucu cucu sobo ning dalan dilelah ketabrak truk wis anake mati bapake nesu mboten nesu to ya wong bar inna wah maso birin sabar pak sabar sabar lagi roh aku ban nyapa turunane beruk lagi roh sik ta sik sik lah saiki aku tak takon napa kowe tau ning Bonbin oh nate sering apa tau ta bim lah lah piye to mas mas Wes nyek. Ya wis, ya wis. Rek. Ketek lagi rapat PKK. Nggih. Apa umum ketek PKK lho. Nek masa perkumpulan ketek-ketek, masa ketek PKK lho. Ora umum ketek niku mboten melok PKK. Ning melok anggota ibu-ibu dasamuka. Wae ning kono bojone dijak anak dijak. Nggih. Ana sing mlayu sitok. Nggih. Muni anake ketekmu kenaka. Nggih. Wah, bus tekan dalan tuwa brak truk. Dih. Kowe selaku dadi wong tuane ketek nesu ora? Mbah ora ngerti ya. Aku iku pas ning warung kok ora ngerti kejadiane itu ya. Heh? Awake dhewe paning warung to. Mbah aku gak melok. Lah iya. Lah nek jenenge kok ngene. Lah nek jenenge nesu. Ya nesu to. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, Mas. Mas sabar, Mas. Mas sabar, Mas. Sabar, Mas. Lha wong anake ditabrak kok ora nesu ki piye? Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar. Aja aja aja. Lah dire takon aku ora ngerti to, Dok. Lah iya, piye to takonmu piye? Nang dhewe to warung. Nang warung. Wong tangkete pripun? Anak ketek mlayu. Heeh. Anake lho. Iya. Tiki tiki. Persis, persis. Yo ngene iki. Yo ngene iki. Dengan ten iki, Pak. Dengan ten iki, Pak. Dengan ten iki. Wah, wah, ini tekan dalan. Nggih. Oh, jenenge ning aspalan kan dalan rame. Rame, rame. Tobrak. Yes. Keteke bapak keteke mati to anake. Nggih. Bapake nesu ora? Awake dhewe paling warung ora ngerti to yo. Aku gak melok ae. Dadianku teng warung kok, Pak. Nek sampean keteke. Sampean. Nesu no apa? Lah, sabar. Wae sik wong lur ki asine nganggo aku keteke to. Sinten? Sinten lho. Sinten lho. Padahal nyuwun kula niku mboten kok ngelokno jenengan kethek niku mboten. Lha. Wong kethek niku kewan-kewan niku nggih sifate mun ngaten niku to, Pak. Tapi jenengan lak mboten ngertos lho. Apa to? Kewan apa sing paling ngeyel? Anu kirek. Lah, sliru.
Anjing laut? Salah, salah. Anjing laut kaya tau ngerti kowe. Ora tau anjing laut ya roh. Kura-kura, kura-kura. Salah. Bingung deh. Tengu. Salah. Lah apa kewan sing paling ayar? Ketek. Lho kok iso? Yo yo to. Dene kok diomongi. Heeh, percaya aku sih. Iya iya. Tak ora nek ra percaya tak ono. Napa ta, Pak? Kewan sing paling ayar napa? Lek miturut aku yo anjing laut. Ah, salah. Tengu. Salah. Anjing laut. Salah. Tengu. Salah. Anjing laut. Lah kewan sing paling gedhe apa? Ketek. Lho kok iso? Lho ngeyel meh. Iya. Ngeyel meh. Bener bener aku iki takok. Aku iki takok. Ngeyel meh. Ngeyel sampean. Sik. Ketek. Kewan sing paling ngeyel. Kok iso? Lho, kowe berarti nganggep aku ketek. Lho, malah ngaku. Malah ngaku sampean kok nganggep ketek, Pak. Lah piye? Wong awake dhewe nungkal kon takon mung takon. Mung takon. Upama ana ketek menek ning wit dhuwur. Dilala udan terus. Eh lek menek ora ngono kuwi, lek menek. Api iki nek api. Nggih ngaten niku. Ngaten niku. Nggih ngaten niku. Ngaten niku. Menek ning wit dhuwur celek. Lah dilala niku kena oli. Wite niku oli lunyu ra iso mudhun. Apa yang dilakukan anak ketek niku? Ning dhuwur. Nggih. Ora iso no mati no, Pak. Mati no. Yo. Mencolot terjun payung. Mati terjun payung. Mati kok terjun payung. Payunge sapa? Terus anu nyeluk kancane. Halah nyapa nyeluk kancane apa ya krungu. Lah terus? Lho nek kula mboten kula pikir wong kula mboten keluargane. Lah jenengan mikir mboten kok. Aku mikir. Lah keluargane sampean. Keluargane. Wek mateni diagelan loro iki jane berang. Nesunan lho. Nesunan, sunan. Nuwun sewu lho Pak Kang, nuwun sewu saestu. Heeh. Kethek niku nek cara dahar soto no doyan mboten nggih kira-kira. Ora doyan. Rawon. Ora doyan. Apa nek soto karo gedhang no milih ndi? Ya milih gedhang. Oh ya kethek tenan bae ya. Lah akrek. Kusi ta? Wis tak selidiki. Wis tak selidiki. Delok ndek nek buntute ora dik. Mosok? Delok. Beker, beker mas. Hah? Beker. Mbak apa aneh kan? Tak dulu buntutin ini. Enak pora? Ono. Neng di? Aku tuh kuningin suara gini. Tak dulu mas suara nek tus. Masa buntut tak suara nek tus? Mbak kata yang liru gandose itu. Emang samu ini kok bisa. Jok. Itu enak. Orang ngono kok bisa. Guyon Pak Kang kok guyon pari kena. Pari kena. Ben awet kena. Nggih. Wong warga mriki niku seneng hiburan. Oh iya no. Seneng guyon. Betul. Milanipun piyayi mriki sehat-sehat tur ya awet kena. Heeh. Anu ngapunten kula kok dereng ngertos Pak Kades sing pundi to Mas? Pak Kades sing ora ngerti goblok kula tak. Diaturi tindak panggung lek mudeng. Ngaten nggih. Heeh. Mangga Pak Kades diaturi tindak panggung. Gula aku Pak Kades sih mesti anggar medun nyangoni lho gula. Bapak-bapak lurah tindak mriki pun teko siwar gotesa jamyono aku rasudiarto pun teko siwar monggo-monggo pian katuran mriki kula recani ngetosi panduran aturan kita iki kang asma Pak Sugiyarto ya iki Mas Yudo Mas Sugiyarto sugih wis ngarani kaya sugih arto duit berarti panjenengan iki sugih duit terdiri empat suku kata Sugiyarto sumringah selalu tersenyum terhadap warganya sehingga menyontohkan sebagai pemimpin yang akhlakul karimah tidak otoriter hebat giat dalam bekerja untuk membangun desa Kreket supaya desa Kreket selangkah lebih maju dalam membangun warga masyarakat desa untuk menuju masyarakat desa yang baldatun toibatun warobun gobur selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala selamat dunia akhirat seluruh warga masyarakatnya baik yang muda maupun yang tua yang laki-laki maupun yang perempuan yang anak-anak maupun yang akeh meneng lho sak suku kata yang sak folio aku seneng sing bawa
giat dalam bekerja. Ar apa mas? Ar. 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 Artinya beliau ini orang yang sangat supel dalam melindungi warga masyarakat. Betul. Toh, toh, tolong pak. Sesudah pementasan kali ini, Pak Dalang disediakan gedang satu cengkeh. Hei. Bangsane kok. Satunden apa sak cengkeh? Satunden. Jenengan nesu mboten, Pak? Belum. Kleh. Mboten semerapi, Pak. Iya, iya. Aman, Pak. Ya. Ya, kleh. Jadi, monggo paring dawuh dumateng para warga, Pak. Nggih, matur suwun. Mbok Cange, Mas Yuda, Mas TB. Nggih, nggih, nggih. Kula mireng jenengan tahu Mas Yuda itu teko TV. Nggih, Pak. Wah, kondang sak donya. Acarane patroli, Pak. Nggih. Biasa, Pak, lari-lari ning gedhe-gedhe ning biasa. Nggih, sugeng dalu para Bapak Ibu sedaya. Dan sugeng rawuh Bapak Ketua DPC PDIP ini, Pak Mati, Pak Yuangga, dan selamat datang teman-teman kepala desa dari Loceret, Sukomoro, Rejasa. Tidak tahu Pak, ini soalnya ruwame teng wingking jane nggih. Mungkin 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 mawon wonten. Oh nggih. Tapi nggih untuk semua rekan-rekan kepala desa yang datang. Ruwame tiyang kletek ndok. Mohon maaf mungkin dalam penyambutan saya sebagai teman sampai enggak tahu tadi di SMS sama Mbah Lurah Gejakan ini Pak Ketua DPC PDI juga hadir. Nah, monggo sugeng rawuh. Seluruh kades rawuh Pak nggih. Nggih. Nggih alhamdulillah mbok menawi nyonto kali Pak Kades ngreket, rengket nek bersih desa nanggap Mas Kangko. Salin sampe wis ora sambok ngomong. Pun iwau mbok enten sing pesen request nuwun Agustus iki sampe bet iki mboten enten jadwale to. Mboten penuh. Lari sepal niku dalang sitok niku. Lah nggih niki wau saking Buluran Beringin Lengkong bolak-balik ndek wingi pun mriki. Niki wau pripun Pak rengket? Mboten padha dagelan Pak. Lor, mungkin kan paket. Walah. Pokoknya Pak Kano pesen kula Pak Agustus Mas Kangko niki putrane pun Ki Haji Supron Suwondo. Kiai. Dadi mboten barokah jenengan nek bersih desa mboten nanggap Mas Kangko kali dagelane kula kali Mas Yudo rugi Pak. Sing rugi sapa? Ya sing rugi awake dhewe to Pak. Luar biasa niki Mas Yudo. Kalau tahun kemarin niku Mas Topan, tapi yo munggo wong guyu gak kaya karo Mas Yudha. Alah, Pak Lurah iki apa, Pak Lurah. Lah nggih. Tambahi, Pak. Heh. Nyun sewu Pak, nyun sewu Pak, nyun sewu. Napa? Nyun sewu tak urus, Mas. Apa? Awake dhewe seniman yo. Heeh. Banyol yo banyol ning aja kebanget. Lah nyapa? Pak Kelino, Pak Tambahi dhuwit, Pak. Mangsamu awake di seniman rendahan yo piye? Isini Mas Kang. Iya, Mas, Mas. Kanca-kanca duwe jalan karepku. Sumengi utuh nyambut gawe. Wis ana danan dhewe lek kok telimune saru. Duyan karepku duyan yo ora ngene, Mas. Saru. Iya, iya, Mas, ora-ora. Saru Pak nggih. Mboten napa-napa. Iki lho ngerti. Tapi saru mrene nek mboten jenengan mboten nambahi Pak Tumpal sowan. Wong padha ngemisik kepaki. Paling tidak ini seniman ini sing semu ngono lho. Tak tambahi. Wonten menawi wonten kata mutiaranipun Pak. Magrib-magrib ayo padha nyangking ember menyangkali nyangking otimbo. Artinya mumpung seurip sregepo nyawer ini sawane mati munggah swarga Pak. Amin. Jenengan niki 100 niki swarga nadya to mung terase tok. Rasuntumu kuwi kok mboten pamun sah dugu Pak. Lajengaken Pak. Nggih, wau sampun panjang lebar. Ngapunten, sedap nggih interupsi. Nyuwun sewu nggih. 1 2 3 4 5 6 7. Niki tak blek. Iya, iya. Niki artine kan 300 Pak. Lah niki mosok kanca-kanca pesisir ngawasi to awake disuntan to Pak. Lah 100 niku nek didomong 7 kan angel Pak. Iya to Mas. Ora kena angel. 100 didomong 7 niku mboten kenging Pak. Dengan genepi 600 jadi 700 lagi satu satu. Ampun dikuku Pak. Wah, iki iso iki nek garap iki. Sang uku meng ya karek kuwi. Utang to Pak, kok kancamu. Wong edan iki kok iso malah rumangsamu. Ora mungkin Pak Lurah ora sang juragan paping kok iso.
Apa yang kaya tak sangoni pape ngesak kuwate nggawa dini wae. Nggih, nggih. Telung trek. Mangga Pak Lurah niki biasanipun remenanipun napa, Pak? Menawi remenan kula ndelok wayange Kangko iwak ben taun pun ping 3 niki. Lah kula nembe pisan. Ya wong kula pasrah Kangko ya. Lah, Mas Kangko nyapa lho. Lah kowe arep tak dhewe wis ceru. Ceru ya bener ceru. Lah tak bel ka awakmu jek ning kono ka lho, ado kono ka lho mbune iki. Ya wis lah. Dipesen mawon taun ngarep meneh ngono. Nggih, wau kula pun matur karo Mas Kangko. Mas Kangko, untuk tahun 2018 ini kan Pilkades. Nggih, leres. Masa bakti saya habis Februari 2019, tapi Pilkades kemungkinan akhir tahun. Nggih. Nek saya masih dijabahi iso memimpin rengket lagi sampean tak celuk neh. Kula nggih, Pak. Sampean panjeri sak niki, Pak. Manut Kangko ya aku mareh. Lere awak dhewe jaga ana nomor HP ta aku. Oke, Pak. Siap, Pak. Ya kene HP ini roe Mas Kangko tok. Mbah pasrah Mas Kangko. Sami mawon, Pak. Ya sama. Sami mawon pun aku. Nggih. Ngajen to kalem 500 sami mawon. Tamu. Niki luar biasa. Luar biasa, Pak. Dalam arti tahun kemarin itu penontonnya bagian mboten katus niki. Wah, saya niki riyen sik nek gedunge niku lho mboten enten tiange ya, saiki tambah penuh lho. Nggih, nggih. Apa mergo Mas Yudha wis kondang ngaloko ya, Pak Kangko? Nggih. Alah, Pak, nawa gedhe-gedhene ra seneng aku cacahi. Damel mengantisipasi tahun 2018, Pak. Efek iki kok nek Mas Kangko kan wis biasa. Biasa, Mas Kangko. Mas Kangko nganjuk iki kaya-kaya wis Sawah Tegal. Tapi Mas Yudha iki kan ya lagi iki. Nggih. Nyetr magnete kuat to Mas Kangko iki. Oh nggih. Saestu, Pak. Nggih. Lah nggih. Kula, Pak, padha. Iki nek teng pundi-pundi mayang sing ngetune kuat ta. Kathah kula tukang mendringi antri nari dhuwit. Kabok pisan niku. Monggo Pak nembang, Pak. Nembang, Pak, nembang, Pak. Niki jane kula pun nyiapne lagu kalih ibuke. Loh, ibu ten. Nggih, monggo bulurah teng ngendi? Ibu anu, kekunci ning jeding ya tok. Jedinge ra ana kuncine kok. Wis tak periksa. Wis. Monggo ibuke santen iki apa? Ibu, bu, bulurah monggo buka des. Monggo. Monggo, monggo. Iki partner saya kerja, ya partner sembarang kalile, susah senang bersama istri. Bersama-sama bahu-membahu bangun desa Ngrenget ya, baik PKK maupun semua buluran ini juga ikut aktif. Sampun pinten tahun, Pak, berkeluarga kali ibu, Pak? Mulai 93. 93 25 tahun. 25 tahun. Wah, cek suwi aku. Aku karo bojoku 50 tahun. Cek, umurmu piro? 30. Lah sing 20 nutukno pakku aku. Oh, bojoku termasuk yo piki. Gabut. Berarti rabi Pak kuwi entuk 20 terus tak tutukne. Niki to Pak garwane, Pak. Nggih, Mas. Lah kalau ben pas numpak sepeda motor kok senes niki to, Pak? Ora sampean nek perlu aku numpak sepeda motor gak ki sing ndi ndek kapan. Alah, ndek Senen niko. Pak, lu padha rupa. Saestu niki garwane, Bu. Arep nyapa? Gua kok kok beda ngono. Jenengan sehat piye? Boten ki kenapa-napa to? Nyek kowe rumangsamu. Ge aku jumeneng, Bu, tak samarno kok pas wayah lampu mati opo piye? Lah nyapa? Cah itu to, Pak. Dalem, Bu. Boten ketun. Bulurah kowe iki bulurah. Kok maksudku anu bek. Saman kok koyo wong kaget iki. Anu boten kok sopot dodoan kados kopi susu. Aja bentar-bentar. Perbaikan keturunan. Betul, betul, Pak, betul, betul, Pak. Ambil monggo cara panganan ngono ibu rawon jenengan chat. Dadi padomen. Oleh mam ibu niku Pak kadet disambi ngechat. Dadi ono ah kita buka lambote ngono wae. Amoh musuh Pak Yudha iki. Mboten to, Pak, mboten, Pak, mboten, Pak. Napa niki tembange, Pak? Napa? Banyulangit. Nggih, Banyulangit. Siap, siap, sakit, sakit. Sing ngebas sakit to, Pak? Banyulangit niku, ya ampun, wis gelem raup. Tapi apal ya? Apal, apal Bu nggih.
Oh, sakit. Nadanya dicoba riyen Pak nggih nadanya iki. Nadanya apa ya? Nadanya. Nek W Mas ngalih nang C. C. Bes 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 coba bes bes. Ngalih nang ser, ngalih nang ser. Geser Pak. B B aja B B terus nang F. Hei. B F iki goblok. A saja. E G G Mas ben gak ngerti. G. Sewu kutok. Suara tuh sampai entek urung nyanyi. Ngomong kita Pak mergo bang guyu terus lho. Benjing diisi ulang utowo apa. Aku wae kok piye? Oke Pak. Suara angin. Suara angin. Angin sing ngeri. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Wah. Liramu sing tak tresnani. Coba ibu, coba ibu gitu. Pengin nangis ngetok ke neng pipi. Selera warung senajan mengono mimpi. Ngalemo asik ngalem neng dodoku. Tambah nono rasa kangen ning atiku. Ngalemo ngalemo ning aku. Ben ra adem kesiram udan ning dalu. Pripun Mas Angko? Jos, sae Pak Lurah yang gresore adan. Hei, hubungane adan karo nyanyi ki opo? Kangge napase landung. Oh, landung. Siapa kalian digaya ngaten Pak Ibu yang tengah digaya umpamane umpamane aku dadi ibu kowe Pak Lurah umpamane aku ibu ngaten ngaten kaki jane ibuke kebon orang-orang iki to kemayu Bu Lurah sopan banget Bu kula anu nyontoni sekedap ya umpamane kaki maju ke depan satu Pak nggih tangannya ke gini hayal so lah lah pangkaku ya swara angin kula mangga Bu mangga siap-siap dadah. Yuk, makan. Dwi Jok Laras, Indonesia. Yo. Salam sejahtera untuk warga Kreget, Nganjuk dan sekitarnya. Kembali jumpa dengan Dwi Jok Laras, Indonesia. Asik. Bersama Bayu TV, Nganjuk.
sampun. Okay. Sing di nanti-nanti kali penonton ini kan jenengan. Okay, siap Pak. Iso ngocok perut. Kok malah nek yang kene susu mbok garap neh aku. Mboten Pak, mboten Pak. Iya. Nggih. Matur suwun. Oh nggih, Pak. Lurah nggih, sampun kulurah. Matur sembah nuwun, Pak. Ya Pak, monggo Pak. Kuploke anyar capek ra diklentek. Ngomongnya syukur gak njaluk ora disalah. Mbah nuwun Pak Lurah. Mbah nuwun Bu. Suarane hebat Pak Lurah. Ah luar biasa. Apa? Sae suarane. Iya. Latihan kok. Kulino mesti karaoke karo purel-purel ya. Aku sering Pak Lurah yo ora tau, apa Lurah ora tau. Belajar kuwi ngono kuwi. Mung mapak tok. Nggih, niki Pak Lurah sampun Mas Kanggo. Nggih, menika wonten pamundhut Mas Yudo, Mas TB. Nggih. Sok ben ketemu neh nang Anjuk Agustus. Ah tanggal 19 temu melih ngoten nak teng Besian. 19 Juni. Iya ya, kula no pripun sampeyan? Dengeran sampeyan? Kula, 19 esuk kuwi. Nggih no. Ngesian tolong aku? Kula. Pripun sampeyan? Kula padha. Mboten kalih kula tapi. Lho, lha nyapa kowe? Lah mboten dijak mriki ya. Karo Meo. Iya. Aja lali lho, Dik, nek metu karo aku lho. Pekalongan lho. Nggih, kene ra iso terus karo kono. Lho. Eh. Wis sak panjer lah ta wabok. Tanggal 26 Agustus Selawe jadi Pak. Lho ya wis nilai 750 keng aku ya. Pak jenengan anu Pak berisi Pak ben rapi. Oh, tak tutup lho nang ngur kuwi ya. Sampeyan lho tenan lho. Iya. Coto aku ngur ambek tambeli. Iya iya. Iki ana mamunduk saking pandemen budaya. Pucange nggih. Kula nyuwun gendhing nggih. Serampat sampun katur. Kakek tenakan kanca-kanca DKC. Dwi Jokangko Fan Club nah. Ugi pamirsa sedaya saking kula Pak Ji Mas Patran matur sembah nuwun. Iki kanca-kanca DKC. Iki ugi uga ana Mas. Nggih, napa malih. Sugeng dalu Mas Kangko. Halo Mas Kangko, angkepun. Halo. Kula Pak Mulyono Buah kula niki wau sak rombongan saking grup Pasar Gondang. Wonten pun dikimawon mawon. Anggenipun Dwi Jolaras pentas kula terus nonton terus kula salam warga Jenar lan Pak Khairul Anam pare nyuwun gending tembang kangen Banyuwangen nggih nah iki ana surat niku meleh anyar niku heeh ya aduh ya ya ana sing ngene ngono kuwi opo Pak. Tiba ya boh. Sejak aku tanya nak ni lah boh. Tiba ya boh. Pajak lah. Tanganan. Cakut celok kita. Yeah, assalamualaikum, waalaikumsalam, Mbak Limbo, saking kulo, Mbah Ran, Mbah Mursid, Mbah Mohtar, Mbah, siapa lagi? Ya yes, sekula saking sawahan lengkong pandemen wayang kulit nggih nyuwun gubuk asmara Mas. Ya, menak gubuk asmara. Ah, saya ketemu sing liwat aku kelingan. Tres lapuh tres. Sriuning Saboyo. Sriuning kuwi. Sriuning marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya ning gubuk asmara. Oh iya bener kok bener. Gubuk asmara no ora. Demenane ning gubuk asmara Sriuning niku. Dene saka Nganjuk. Yo, cuman. Iya, iya, iya. Yo. Supati Mas. Putra daerah. Putra daerah. Yo, yo. Yo.
saka Nganjuk Mbak Deni. Wonge dasare ayu lencir kuning suarane api. Blon arek ngendok lho. Dejal dejal sampean Madeporono Mbak Madeporono. Madeporono karo kenae ngene Mbak. Nyek kowe. Dejal takono takono takono. Mbak Deni karo kyang Mbak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Dangu mboten kepatuh. Sambak sulingi lho rumang sami. Ula kok ula semono gedene. Nyek karo Mbak Deni we rumang sami iki apa? Rumang sami apa kowe? Omahmu tuban arek kemlinti, macem-macem nang Nganjuk iki. Asli sing duwe Nganjuk iki. Nganjuk pembuyangan. Jelas lho. Iki Nganjuk asli. Lho derek sampean jare pundi, Mbak? Kula. Nggih. Gondang. Gondang iki, gondang. Wong cekinge kaya ngene lho. Bangkekane lho, bangkekane. Lengen iki. Oh, lengen ta. Kira bangkean. Bangke aneh miji timun deh. Tapi nek masalah diet nyontoh bojoku. Bojoku mbiyen bobote nek ora salah 52 bareng saiki diet entuk sesasi saiki karek 18 kilo. Kok jangkrong Mas kowe cilik. Ngene lho. Behane sing lawas lu dinggo turu. Sesuk isuk iso mlumpuk nang cengkel kaya nunggi ransel. Ada kok kura-kura ninja ngono. Bekas mana pun sinten, Mbak? Deni. Wis omong dina Deni kuping ngono. Iso nyapo to, Mbak ya. Iki pesenan khusus niki nabel jilbab niki pesenan khusus apa kademen? Mboten nggih, biasane nggih ngoten niku pesenan. Sinten bijak kangkok iki muslimat kabeh. Wadakne bojomu arek. Ora tak perintah, ora tak kongkon, iki timbul saka karepe atine dhewe-dhewe. Kan kreteke ngati dhewe, Dik. Nganggo jilbab, mulane to anakmu kalau kongkonen gawe jilbab. Heh, anakku arep tunggune MTS. Tak larang, Mas. Goblok kowe, wong tuwek goblok kowe. Anak gawe jilbab kok mbok seneni lho. Moh aku nyapo? Lah nyapo? Lah anakku lanang kok. Lanange dhisikne. Lah kok takon, tak ruwemet kapok. Pandanane angel ngono. Mbak. Nggih. Kenalane anake buta kaya iki. Sing ya ampun sing ngono sing. Lah lemu takone kurang luwes sae. Lah nek kaya kenduwen pangapunten mboten ngirangi Subasita lan Prapsila kepareng badhe nderek pitepangan asmanipun sinten? Ya Allah, Mas. Kula Deni. Oh, Deni nggih. Mian menika saking pundi to, Bu Deni? Oh, mian menika sih saking kantor to mian menika. Saking Nganjuk. Ya Allah. Dong lho, sing apik lho, sapi cepet. Sing rodok gaul lah Mas. Walah. Bebek. Cah nom saiki. Bebek. Ya Allah. Aku kangen bini. Oh, aku juga kangen. Cemungut ya. Mau kuci. Cuma-cuma. Oh, apa isa kowe? Ala parai. Biasa kali, Mas. Ya benar. Bebek. Bebek. Aduh, cah. Bebek, aku kangen bingit. Bebek, aku bingit. Bebek. Cangkau besok kayak jeding. Bebek, aku kangen bingit. Bebek. Idan nono mas, idan nono. Cangkau kan kayak pengidan lah. Satu nada gigi. Oke. Satu nada. Kamu rayu dengan bahasa anak-anak sekarang. Asik. Lagunya siapa deh? Lagunya Nisa Lapan. Sabian. Sabian. Kodok losar. Lagi jadi nyanyi apa macak sengkuni? Karena pun rakyat tu mas. Dengan suara yang sangat merdu, Mas Andi TB merayu kekasihnya. Jang toko sor. Gila asik. Matamu masa. Winta ayas nabah mergo kahar.
saben bengi turu ijen rasane sepi arek ditumpaki arang rondo atine bingung nangis saben wengi mergo turu renek sing ancani ditumpaki arang-arang sing numpaki untune gowan aja wapok pisan engko lesek ne ora terang-terang ya ya sing asli sing asli sing asli sing asli habibi hebat kowe. Ki mosok kurban untu neh, Dut. Bau anter ngomong iso. Bisa. Lah ketan matamu iki, Dut. Nek perlu aja ketek aja ngomong to, Mas. Melok pas tangkep pisan iki kurban untu. Lah untumu kan untu pasangan to. Lah ngerti ngono lho. Wingi geger no wong sak omah. Lah kok iso? Ngerti nyon sewu Pak Kanggo. Niki lho kan kelas. Ini kan pasangan gila. Pasangan. Untuk pasangan Pak Nil. Lah kok isuk iki lho Mas. Heh. Wong sak omah tak amuk kabeh. Lah nyapa? Untukku ilang Mas. Anakku tak seneni biasane sing dilekno ya anakku. Heeh. Moro tuaku sampe tak tundung minggat. Kamu kok omah moro tuamu kuwi. Lah piye untuk karek ngisi-ngisine to panen sampe ndi untuk. Lah kok aku kadung ngisi lah kok bojoku nyapa to nyapa to. Untuk lho dik ilang. Wong edan. Kuwi lho kandel ning kene. Aku terus dibengi ngopo. Lih aku dibengi banyak. Bangsamu kok iso. Kantil. Eh tak, Habibi. Habibi. Tolonglah hamba. Habibi koncone Joko, Habibi koncone Megawati, Habibi mantan presiden RI. Nyanyi ra bener ngono rumangsane dirungokne wong akeh sak penake dhewe. Iku lho ben nembang, iki to Mas Sangko. Iya, rungokne rungokne cah genteng. Wapok pisan iku. Iya. Ya, Bang, banyak mangan. Apa lagune, Mas? Yo, tiba wani sik, Nok. Napa? Kerajakan Banyuwangi. Wah, cocok. Ana sing mundur, ya. Wek krungu suarane Deni bawa Banyuwanginan, wah, iso. Sae. Wah, asli Banyuwangi kita ke suarane. Nembang, Mas, ya? Nembang, heeh. Masak derep nang kono ta, Nduk? Nek iso ngarep gak ana jeguk sik. Saiki ya Mas ya. Saiki aduh. Sesokne lho tamune ben mulih kabeh. Saiki yo. Apa ngenteni pitung dilane mbahmu? Ora apa-apa. Bagus rene suwi yo. Terus entek 1000ne dipitung dinane. Bisa aku iso lho meniki jaman cik hanu kaya tapi saiki lali. Jaman kata sama ta? Alah nyapa lho mancing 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 viral lho, mancing viral lho. Oh iya.
Baper tenggu. Suarane api dik, api tandone angin sak mene kok kompresore ning ndi yo Mas, Mbak. Gandeng pelampiangan. Ya suarane gendeng pelampiangan ya te. Iya. Tancing perak kamar kosong. Suarane suarane banter dek wong anger glune ndek iki suarane mesti penak. Gini lo nerano tanggapan karo tuamu kayak gulunin dek kok suaranya ngosos tak ini apa? Takin mengandung lo masih oh. Ngerampiain adem tadi ini ada kejadian rawame nyampok kan campur sari mainin gudung wadem no lah kan kadem ini kus lugu tak kue nak lah kata randani selangkangan ono koyo lah anget koyo lah selangkangane dikai koyo lah kok pas nyanyi nyambang kene heh mamnya pantas bangsane wis endek no santara dan papat iki mau nyuwara kabeh lho. Iki kok mangan lho. Nyuwara iki nyapet kowe iki kok iso ngingeti sinten mangan bareng nyapa. Lah sing nyuwara kene-kene kok mau mangan lho, menyayang neh lho. Yo ben to koke wong main kok mangan kok ora to. Dagelan kok iso matane terus terus mangkok. Nek kono mangan ora apa-apa nek iki lho iki jelas iki. Mangan apa? Sinden sing ora iso ngelak ya iki. Apa yo Mas? Gua banyu akeh lho dek iki 1 2 3 4 iki lho. Dijan enggak dijan enggak oke dia. Are tak bacok dasmu. Bacokan bener, Den. Aku dibacoki ora masalah, Dik. Ngapa? Nek raup lho bingung, rasa raup. Tanya apa? Kon idone kirek apa doae lho. Iso Mas sampean? Mboten. Dhisik iso Mas jaman karo aku. Karo Dek Ceo. Pak E niki tenggen kula teng Dumplengan. Oh iya betul, pitu nggih. Ah teng desa kula niku. Pak Ji sampeyan. Panitiane nggih kula. Wis cuma tinggal rene. Lah, lare-lare niku kula pasrah ne danten. Lede. Kintun salam kagem para seniman ludruk ingkang mampan wonten Nganjuk. Oh iya, Cak Gendut, Cak Yatmin, betul. Mas Bagas Gentong, Mas Kurit. Niki dalang muda Nganjuk keteng ajeng. Ayo, nggih Dole Akbar. Mas okay. Akbar. Iki disiarke Bayu TV, Mas. Nggih. Okay. Nggih. Sing mboten saged mirsani langsung wonten mriki saged mirsani wonten televisi. Ah, betul.
dodol iku bakul. Bakul. Kayane lungu antep iki iso nguncer. Samane rantek. Nah iya. Lho dikek-kekne kalau ngomong domo. Dagelan nek mripat tekan ndi-ndi. Taman Sari Nusantara Ibelam ya Jangan Banyuwangi, oke, yuk, dados. Thank you.
Gas. Meret pokoknya. Nggih. Iki ana semelo-semelo, Mas. Nggih. Dari pemuda Desa Ngrengket khususnya panitia bersih desa. Lah iki. Nyuwun lagon sayang dua. Cocok sang. Nggih. Sing ladene kula kalian sampeyan para anak kadang-kadang karang taruna diatur nggih tombok kesel ya, Mas. Nggih. Heeh. Saya. Nggih, diaturke pisan meneh. Yo. Bu Dwi Kurniawati, sayang dua, Bu. Oke, Bu Dwi. Ya, Bos. Katur kanca-kanca pemuda. Ana ing Desa Ngrengket monggo sing midhang tangan, Mas. Ya, kanggo kanggo kesel. Ya. Ya, Bu Dwi, gimana, Bu? Ya, Bu. Ya. Bu Dwi, ya. Maka Bu Dwi. Adeh. Ya. Puterane pun saged napa? Murep, Mas. Oh. Pak E mbrangkang. Urung. Iso walian karo Pak E. Urung mbrangkang. Se rong prai mulai spray merangkang. Sayang dua nggih. Nggih. Khusus sayang dua awak dhewe duduke dhek. Betul. Ha, holik, holik niki. Musim holik ya lek. Ah, iya. Enak jogete. Wah, iya. Biasane nek grup mriko-mriko nggawa anu kula nggawa tukang joget. Nggih. Nek tetangga sebelah kan nggawa pengendang iki nggawa joget. Awak dhewe wis tuwek. Ya. Wah, rambutnya bar kesokan ragi. Ayo, holik, kali holik. Ya ta. Kaya ngapa? Kayak biasane, yo. Yo, sayang dua, Budwi Kurniawati. Oke, dados. Yo. Masih bersama dengan Dwi Jola. Datang yang kuingin.
kasih. Ya, ketemu nggon gara-gara. Oh iya, heeh. Hmm. Kalian duk wadya bolo ngastina padha budhalan pengasih. Oh ngono. Heeh. Ya. Coba kaya apa ya ngraket rono ya, Mak. Heeh. Ya. Krono karanan ning kene.